iring halap ingkang mas luning langit takwan sarwa mandi tawang sinawang sekat sekar ning suci okwan Banuwatu ring nata Duryudana mai kedahas tono masidap tansah kula bekteni dumateng panjenenganipun saking kamengkugati Bapak Agus naneng sang Ibu Herniati so tansah kula bekteni dumateng panjenenganipun Bapak Robert Sumadi utanipun keluarga agengipun saking Ibu Legra almarhumah so ingkang kula cadhong paring kahipun dumateng para alim para ulama kakung putri kami nulianing budi upacara ing pepanggih medal mugatan sapener kanthi karahayon saking Nimas Ayu lian listiani kapipiting saking Bapak Agus nanangsung Ibu Herniati kang tinuju ning ugian kang tinuju so saking putra penganten kang kakung inggih menika Kang Mas Bagus Alan Purnama so kapipiting saking Bapak Sumadi so keluarga ibu saking Ibu Legra almarhumah turuju ning ugian kang tinuju pinarung swaraning pradonga munyah ngering hangambar keta ing puspawarna kaya naga ngambarem katyoping samirana mondo kawistara jengkaring Sriat Moja temanten mijil saking tepas wangi Keter pater kang tejo kang manter horek sejare sasana bahagia bebasan sura asur butuh swarani lon-lonan genya lumaksana kang tinuju ning ugian kang tinuju saking Bapak Robet Sumadi sang Ibu keluarga agengipun Ibu Lekirah so sak rombonganipun kang tinuju ning upacaring pepanggih temanten kakung lamun cenondro bebesan kerang cedhak luwih warna dasar pekik ing warna dedeg pihak desa pangarep prada telangon-langon senasaban busana kang tinaretes benang kencana semuna ranggilar-ranggilar nangan datan hamblar ngisaya malih ngagem dastrambata nata tan ana kang kuciwa dampyak-dampyak para kadang kelan warga wandana tur-turutan tan ana kang pedhoting ingkang samya kang iyap hambyang para tindak temanten priya kang tinuju ning kian kang tinuju dumateng para rawuh lan soing para pendelenggah sangging Nimas Ayu lian liastiani ingkang sampun kang tinuju kang manjing kang wonten ing upacaring pepanggih hangering temijil saking pati basa nadyan semerak wonten ing ngarsanipun para rawuh manjing salebeting sasana rinenggo kantaraken Ibu Juru Sembogo Sri temanten Putri Hangagem busana ingkang sarwa retna katon pating gaul biar pating calorot lamun kasrun sering padan kurung ingkang hangranging sasana Ati Panyayah Sartiko Haslisih pernah sinambraken wonten ing padinganan kanan lamun kanthi uping sambrana mondo kongas gandane hambengi wismu payohan endah endinging busana hambengi kandes luwes solah bawani
saya cedhak, saya cedhak, saya cedhak. Swanindaken adat Idwidana pagut catur netra tanipun sangging kasebating inggih punika kanthi pepandengan. Pepandengan iki kang wujudake raos katresnaning saking Nimas Ayu. Lian Listiani sokang Mas Bagus Alan Purnomo. Swanindaken adat Idwidana kanthi hambalanging gantalutanipun saking hambalanging sengkala kanthi karupa Sura kanthi keteprosi kanthi kacacahipun kanthi kaping 7 Sogya tangkep asta. Utanipun saking kasebating inggih menika salaman dipun hanginaken cipta saking ibu make up dekorasi soka iringing gending-gending saking Logis Audio. So ingkang badhe ngagem kembar mayang inggih menika Mas Bagus so Kang Mas Bagus. So sampun paripurna ning Gya Tangkep Asta saking Nimas Ayu Lian Listiani somanembar raos bektine dhumateng Kang garwa inggih menika Kang Mas Bagus Alan Purnomo. Sembahing sujud kula Kang Mas tak tampa nggih garwaku. Apa kang dadi kasejaning anggoning awake dhewe bebrayan. Ora ana kang rubida kang muposo muga tansah bener kanthi kaijabah. Inggih Kang Mas. Satiripurna menembahi raos bektine dhumateng Kang garwa saking Nimas Ayu. Sanindaken adat Idwidana kanthi ponanging antiga. Utanipun kasebating inggih punika pecaing endhog, utanipun pecaing tigan, saka peneting saka pecaing saking Nimas Ayu Kang Mas Bagus. Sanudana raos bektine kang badhe hamba asuh sukunipun saking Nimas Ayu Kang Mas Bagus. Dumateng para rawuh lan saha para penelenggah kakung putri kang minulyaning budi. Anudana raos bektine saking Nimas Ayu Lian Listiani dumateng Kang garwa inggih punika Kang Mas Bagus Alan Purnomo. Ambasu suku angwujudake katresnaning saking Nimas Ayu dhumateng Kang garwa inggih punika kang wujudna muga-muga tansah panjenengan kanthi karahayon keselamatan wonten enten lir kang sambi kala kang turu junding wonten ing sak bebrayaning sak mangkih amin. So saking Kang Mas Bagus Lian Purnomo kang dipun anjembarengaken dhumateng Kang garwanipun kang tinujuning ugian kang tinuju kang miter-miterining jejagat kacacahipun kanthi kaping 7. Ora ana kang rubeda. Mugi-mugi kang sal pitulunganipun saking Kang Murbeng dumadi. Titipurna adicara ing papanggih inggih menika kang dipun halajengaken tumujuning inggih menika sesinduran. Upataring sesinduran inggih menika penganten kekalih saha kang dipun kapipit inggih menika bapa sang Ibu Bapak Agus lan sang Ibu Herniati. Dumateng para rawuh lan sing para penelenggah lon-lonan genya lumaksana. Pindhahing lumampah penganten kekalih kang tinujuning kursi gading damparing kencana kang dipun mangembaning saking para rawuh lan sing para penelenggah banget pengati-atine banget lon-lonane
aja kesluru gumundhak ing kesluruning penganten kekalih kang tinuju ning ugian kang tinuju Bapak Agus Nanangseng Ibu Herniati kang temindhaing timbang bobot yaiki mokang anuduhna utanipun putra putrinipun kang badhe hangagem bebrayaning sak mangkih. Timbang bobot iki mau anuduhna yen anake dhewe utawa karo anak mantu yaiku ora kana sing dibedakake kabeh padha wae kang tinuju ning sesungkem kang dipun mangembane saking Sanggarias Deka Raset. Monggo nok sahayu cah bagus kang nyuwun ridho dumateng tiyang separing kekalih kang nyuwun bekti kang nyuwuning pandonga. Bapak Ibu waosaken selawat kaping 7 nggih. Bapak Ibu ana apa nggih anakku? Kula nyuwun agunging samudra dumateng pangaksami Bapak Ibu saderengipun bebrayan wonten klentakan tuni. Aja dadi atimu anakku. Wis dadi kewajibanku anggone ngentasake anak-anak iki. Anging siji bapakmu marang ibumu amung iso nyangoni pusaka kawujuding ridho saha pandonga. Niku ingkang sampun kacekap anggoning kula cepeng bapak teng ibu. Ananging siji anakku yen slirane anggoning ngampahi bebrayan aja lali kewajibanmu marang garwamu lan aja lali marang kewajibanmu kang marang Gustimu anak-anakku. Inggih Bapak kula ngaturaken sembahyang nuwun dumateng panjenengan ingkang sampun paring karidasa ingkang sampun paring pandonga. Ya nggih anakku. Ananging ibu bisa nganti anetes saking ora mergane kang sengkapa nggih anakku. Ananging kang merga saking bungai sirane saka tumindhaing bebrayan anakku. Inggih Bapak dan Ibu aturaken sembahyang nuwun. Ingkang sampun paring ijaban saha paring kandunga saha paring karidho. Ya anakku, aja lali pesene bapa marang ibu. Yaiku mung donga. Wajibanmu ya nggih. Inggih Bapak dan Ibu. Kang tinuju ning nyuwun ridho. Penganten kekalih kang lumakuning dumateng Bapak Robert Sumadi utanipun tiyang sepah kekalih utanipun saking ibu keluarga ageng Ibu Legirah almarhumah. Apunten selawat kaping 7 nggih Pak Bu nggih. Bapak dan Ibu ana apa nggih? Kula nyuwun agunging samudra ya tak tampa. Napa kang dados kasajayan nggone kula bebrayan sami saderengipun ing bebrayan wonten klentah-klentah dumateng panjenengan nyuwun pangapunten. Aja dadi atimu anakku. Padha karo bapakmu kono. Bapakmu bungah
bombong sederani isa nglampahi bebrayan omah-omah ning yo siji nggih anakku napa-apa ibu ambung tetungga iki mau kang dadi kegocekanmu ing bebrayan yo nggih inggih popo soaning paring karido yaiku kang wis dadi tanggung jawab aku marang ibumu iki nggih anakku inggih popo ngaturaken sembah nuwun kanthi sanget wis tak ngapura kabeh anak-anakku ananging siji yo nggih napa-apa ibu ya kuwi mau aja lali kewajiban-kewajibanmu nggih marang Kang Maha Kuwasa marang garwa-garwamu yo nggih inggih popo ibu maturaken sembah nuwun hati-hati anggone lumaku nggih inggih popo ibu sembah nuwun yo tak tampa so adicara sesungkem sampun paripurna inggih punika nindakaken adat idune inggih punika kanthi kacar kucur kacar kucur niki wonten kanthi tampa kaya tampa kaya iki mau karupane beras kuning sok ketiping mas kang wis dadi tanggung jawabe Kang Garwa saking Kang Mas Bagus Alan Purnomo dumateng Kang garwanipun Nimas Ayu Lian Listiani aja nganti marak-marak ya nok anggonmu nampa kaya sengko garwamu tur kang kuwi ya wis ana ing dadi ning lambang yen istilahane kanthi marak-marak alhamdulillah sampun paripurna anggoning tampa kaya anuduh raos bektine tanggung jawabe dumateng Kang Garwa inggih punika Kang Mas Bagus Awan dumateng Nimas Ayu Kang garwanipun inggih punika Nimas Ayu Lian Listiani kacaring kucur kanthi dadaharan klimak dadaharan klimak iki mau dadaring pitutur kanthi kalawuh pindhang antep saka ati antep dadaring pituturing saking tiyang sepah kekalih inggih punika Bapak Agus langsung Ibu Erniati pituturing saking Bapak Robert Sumadi saha keluarganipun kanthi kalawuh pindhang antep saha ati antep ngantepake manahipun saha pikiranipun anggoning angsaling pitutur saking tiyang sepah kalihipun saha kang dipun kang tinujuning pangunjukan tirta wening tirta kuwi banyu wening kang gawe ngweningake pikiranipun saha manahipun dumateng Mas Ayu saha Kang Mas Bagus kanthi hanyendaling ingkung saking Kang Mas Bagus saha Mas Ayu putaripun sang temanten kekalih aja hamung mekungkung nanging manggarna tangan mempring pangupa jiwa kang gawe cecekuping anggoning bebrayan tur iki wis dadi ning lelambang ndi sing gedhe ya kuwi ndi sing kuat gedhe sing wedok rasa sing wedok sampun paripurna adicara ing pepanggih saha sesinduran tetandur kacar kucur alhamdulillah panjenengan kanthi karahayon kang dipun mangembanding saking sanggar rias dekorasen
Bupili wonten ing tindak lumampah kirang merana ninding anggenipun upacara ing pepanggih saking sadakar sanggari SD Korasep Nuwun agunging samudra dumateng pangak sami lan ugi saking kula kiyambak wonten ing tata tuturing basa kok kirang meraning penggalipun panjenengan para rawuh lan sing para penelenggah nuwun agunging samudra dumateng pangak sami. Kula nuwun matur suwun matur suwun matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih buat para hadirin yang berbahagia dan juga buat kepada tamu-tamu kita yang hadir yang mana untuk kesempatan pada siang hari ini yang sudah untuk memberikan restu dan doa dan juga sekaligus sudah untuk menyaksikan dalam satu acara temu temanten. Alhamdulillah atas teriringnya doa sangga panjenengan semuanya berjalan dengan lancar. Oke, terima kasih buat semuanya dan juga buat rekan-rekan bahwasanya untuk menuju dalam suatu acara yang sangat spesial juga sekaligus dalam satu acara ini tetap memberikan dalam satu yang terbaik untuk kita semuanya dan juga kita akan untuk menuju dalam satu untuk berdendang dan juga akan menghibur buat para tamu-tamu kita yang hadir untuk kesempatan pada siang hari ini dan juga sambil menuju ataupun acara tumplek ponjen.
tumplek ponjen niku nek ceritane niku nyangoni nggih saka mbah-mbahe do nyangoni damel jimat. Duwite kuwi disimpen lho Mas, saka mbah-mbah iki nggih. Lho iya Mas, duwite disimpen aja nganti kelong pokoke. Narep awet tukono tanggalan setahun siji. Dadi kanggo setahun. Nggih, syukur punjul. Yuk, kali ini tetap akan berdendang dan juga tetap memberikan dalam saat yang terbaik untuk kita. Akan saya dirikan dari vokalis kami ada Ayu Wandira. Kuwi arepene ora nggawa mic-mic mun nang ndi? Jika buat para tamu-tamu kita yang mana semakin sore juga sudah banyak yang semakin hadir. Alhamdulillah dengan hormat dan sangat kanti sangat untuk menikmati atas hidangan-hidangan yang telah disediakan ya. Sekaligus untuk bersantai, sekaligus untuk menikmati atas performnya dari rekan-rekan ataupun dari vokalis-vokalis kami dari Logis Audio Production. Monggo Mbak Ayu silakan. Terima kasih Mbak Cakman. Tentunya apa? Iming-iming boleh. Tentunya diucap selamat datang buat para tamu undangannya. Selamat menikmati. Siapa mau? Mas Wiki ngomong aja nih Mas. Iki mau ana sing njaluk iming-iming lho Cahayu Pak. Iya. Sapa mau Arifin nggih. Bapak siapa? Pak Arifin kene Mas. Pak De Arifin. Luar biasa Mas Arifin saking keluarga besar Undinem nggih Mas Arifin nggih. Ya betul sekali dari Jalan Manjo. Jalan Manju. Juga bisa untuk bergabung bersama kami monggo. Pak Suka